jaran magap mangap-mangap pojakanong kaliyan nempra pantes kanggo kodang jalolang tibane miring wis kasanding kau tak golek maning. Yo. Caritane wayang Jawi. Kono ngalahno Ngaturaken sugeng rawuh dewa temanipun Bapak Komandan saking Kecamatan Karangkobar nggih niki. Genis nes rama janur gunung janur wong parang gawe kating ngalih kang bagus kasih tekan Ramane modine wong ora pelingga. Najan temen nanging aku ora raga. Ya, Jan. Angger lerene penak banget gere gedumbrang tok bet iki wis rampung iki. Kartu rongga putih itu gentak kentung pret. Iya.
Ora Karapa. didetak dangden Ora. tungtung Karapanyar. ya. Apa baya teng liren napa cenangger sing jenenge Jepun wis lah. Tung gentak kentung. Wis oh kaya gue. Ngesuk di garapanyar maning. Hut. Hut. Ya. Lalu. Jalme jalmo jalmo kanggo sitane ceko dan praina sembarang dadi usada jangka waring minace kasa upama Apa? Miring kijing. Kijing miring. Slompret. Loro. Elah, Jan. Anak kendang kok menitung nih. bocah kanong kalian nempra pantes kanggo koda lomping jaran prasaja gawe kamira oi lo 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 Sampret, sampret, kapal ngokong, kandang rea, katimpung imbal, penang laratur slendro, salampret belo, jaran kepang nyomlang mereke ngejar, jaran manggap, mangap-mangap. Bocah kanong kaliyan nempra pantes kanggo koda lompeng jaran prasaja gawe kamira hey. Oh ya ayo ngandang wayahe sore Satyane sang guru katakan yen manungsa urip ing alam donya bejane sesa
benare mamola kudu eling lan waspada eling eling sira manoso sagapana gunung ngaji mopo maturo katakan malaikat juru pati lara klirik marang sira gedhongana koncenana wong mati masa murunga eling-eling wali balik kemani eling ana wong eling balik ya mas eling ana ayo wayahe ayo dunya podo bali jenara gunung sakala banjir patoman kadengare bagus kesek tekane panjala gede jalolang dibane miring wis kasanding kau tak golek maning dadi godhong alah kek kakang Sitam kakang Sitam nah kek anu wong kene kuwi senenge jaluke di anu apa jenengane sih ya diindangna ya dikitung diindangna ya pore kon indang-indang lucu nasi ngindang iya nah kayak gue pawangnya nanti pawangnya apa iya ana indang kurwok jere barang iya sambil kita memberikan kepada pawang yuk dikasih kijing miring ayo kijing miring sajen kijing miring nah ki wis teka indang gendenge cek
ayo mas kicing miring ayo mas kicing miring miring ngetan sing lencir kuning dadi koletan ayo mas Kicing kicing miring miring ayo mas kicing miring miring maring ulon kowe anu iki Ayo mas, iki piye? Ayo, Mas. iki piye? Ngetan balik kolon tewas sejan ra kelakon. asik aja aja ae ae Ayo mas, iki piye? Ayo mas, iki piye? Iman sekarane, ayo bangun negarane. Hae hae. Ya waktune pun sonten Pak di kandang Rin. Nggo persiapan wengi. Ayo dicicil Kang di kandang. Ya Mas Ramaku Dewi Janur Gunung Sakulon Manjar Patroman Kating Ngarin Kang bagus kasih tekani kapan nane ketemu pada dewekan genis alah jan anu kaya njeluk apa anjeluk HP rokoknya petil bengkong lagi ya ora apa-apa dilencana maning kalolo si kalolo Janur konong sakulon manjar patroman ngetan balik ngolon dewasa jan ora kelakon jadi dapat dempeh Pasaran ngelon dewasa jan ora kelakon wakul kayu sacepon ada pengaruh manur sawah melati kanggo leran